Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, wonten tetembangan shot ya. Monggo. Iki tulis sing ditunggu kanggo sira Hapsari ning kalbu. Esemi kang manis madu dasar bagus parasmu kang tanpa layu. Nimas sesudyaning ati omong ndika kang sawiji langit bumi kang hanyekseni nalikane ngucap janji ana lati. Iya mung Ya mung siji sesatiaku mamaniku mung mas wong bagus panyuwunku muga kang mas ora lali marang janji setiamu. nanging kabeh kuwi muspra eling kelamun pupusing tresna wis tak coba nglalekke sliramu nanging tak lali-lali dan bisa lali. Iki tulis iki tungku kanggo sira Hapsari ning kalbu esemu kang manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu. Nimas sesutianing ati omong ndika kang sawiji langit bumi kang hanyeseni nalikane ngucap janji ana lati. Ya mung siji sesutiaku mamaneku mung nimas wong ayu panyuwunku muga nimas ora lali marang janji setiamu. Nanging kabeh kuwi
sami-sami.